Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kae engko nek wong loro kae engko do kandha karo Pakdhe Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar, men modar. Ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Panusaing jajaran Sultan Bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitu wasi jlontoran apa krasana? Wah, lah dalah persis. Heeh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing mani jajaran sekedar bawana iblis anak bojo. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi Jawa. Ora iso, ora iso aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih, Den. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya wis pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Gendok blegunduk suaru gembel. Sumorante sumorante hawela hawela. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula munjatur ngesuk paduka sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung panakawan. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten. Yaya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Yaya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana, kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala. Iya Bagong, nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok kumepe klambi. Riwitena panas kono, Tru. Iya. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawindadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning panakawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, hah? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho lho lho. Kok to iki ki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpul ing lelakon pojok pleret ing kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger iki ngopo? Gong. Hei. Iki Nalendra. Wis ngerti sing ngomong tukang becak ya sapa. Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sak penake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to. Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong wae. Aku ki mung ngandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti. Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun, piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Oh. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke nang Datulaya. Arepa wong kere gedibal 27 nek pancen niate apik kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Heeh. Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pangantunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Podolarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah kok sampean kok ngenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu kasinggihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binuntel ing ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjat rasa paduka Sang Nata. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos uninga sinuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandhang roga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus ketap-ketip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Huh, sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku iki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gedhe. Kan ra urarane kowe karo aku entuk warisan. Nih, ndasmu diklukne lak pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur, bapak niku sakit. Oh, kula wis mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis. Sing wong pinter kula ken jampeni karo bapak ning ya wis madal sairing usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mung nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih Gareng kalih Bagong niku nedheng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Klimasada. Bareng ngoten niku nglethak melih. Persis Mr Bean ya. Heeh. Kowe ngerti Mr Bean barang. Auto TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo KCD. Apa? KCD player. VCD kok KCD kowe. Seneni lekmu kowe iku. Profesor di kaset kuwi. Heeh, APCD. Heeh. Apik terus. Wah, tanggo nyeteli film silat. Mulane betah nang omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sos. Ajar ora. Ngoten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula Tumuli kula sowan ngersanipun Sunan Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon cekaos gambil mawon sedyanipun Petruk. Dinten iki sabibaring pasewakan Ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka Nekula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun Bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Hembanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa. Ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa nika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petro wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang roga. Nggih. Lha niku bendina ya nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula rak ora tau gelem. Wingi dek pas kowe ora ana aku lho, Truk. Ora tau nyedak kowe ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangeten kok, Gong. Niku lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak. Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro dalem aja ngluputke aku ya Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten nonton? Petruk tak kethak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten nonton iki pripun? Gong. Eh. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyarekke jam pira? Ora paham cah iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Hah? Ora ana ning pasewakan. Lho. Ngene ndi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Truk. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa gothang kurang siji niku lho kon ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Njodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Njodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa, kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka jamus klima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Menengo, menengo. Mundur, mundur. Ki aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Tru piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta? Kula tak takon. Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh. Yen kowe tresnani adimu kuwalon ki tresnanono ngluwihi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki merga sampeyan nundung Ndara Sedewa, bapak kula iso kejet-kejet. Merga Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak ketak-ketak kowe. Aku tak takon, aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Lima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ana siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Atis. Ora ana, ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu e, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Merga Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Gong, anakku kowe ki goblok banget. Wah, wis wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro e. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ing rasa suluk, rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget-greget greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada. Aku nek nganti kok bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Ha siramu nutupi kok. Ah ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndaramu Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tru ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku kowe pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodipati. Pancen bapak war nesu arek aku kon mara. Ora, ora wedi ya, Tru. Liyane, liyane, liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapakmu apa? Apa? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hmm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo githokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok dlangap-dlangap. Ucapo ning kedaton negara Ngamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyayi? Kuwi bendaramu, ora sampenamu dhewe tau una-uneke. Truk. Padha loro mungsuhe saiki, Truk. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Lah kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene wae, kowe bali yo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndorowati nambak rengkaning Praja Dwaraka. Wis lak mecicil bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Truk, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung Sinuwun Ndorowati durung adoh. Terus doyak ya Truk yo. Yo, bekakang nang dalan. Yo yo ora apa-apa kok. Yo. Mlayune nek ndi ya, Gong? Aku ya ora ngerti. Aku adhe kok klepat lunga. Ayo karang men ketok gayenge. Oh, gunung atos ora. Kok men ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Ndorowati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titianing Sinuwun Ndorowati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Oh. Ayo kapokmu kapan kecandak iki genah iki, Truk. Ha ta, iki lho, Mbak tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute. Ya. Ngati-ati lho, Gong. Heeh. Udu kok, Truk. Udu, udu. Wong nggawa bata. Ah mesti kok ya. Wah, wis. Ning mesti ketok ora adoh, Truk. Wong aku ki mau kaya seliringan kok ning Amarta. Ha iya. Apike piye, Gong? Sik, Truk. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Truk? Tilik ana sik. Apa, Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Ya. Supaya ingkang wigati nglumpukake kelawan anak-anak Jodipati Gatotkaca Antarja lan Antasena. Ingkang wigati bakal ndak kongkon supaya mlapat sarta nungka playune Petruk karo Bagong. Liripun kados pundi dene Paduka Prabu paring dawuh mekaten? Wonten paridamel menapa? Wong Prabu dene Paduka paring dawuh mekaten. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Wektu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndorowati. Ing nalika semono rawuh ning Praja Ngamarta, kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Kacarita Praja Ndorowati ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Malah iki mau meh wae dadi geger ana ing kedaton negara Ngamarta. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten? Ngerti yo? Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep 5. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal kados pundi wa Prabu? Sik Pak De, Pandhawa kok ora genep 5 iki ana apa? Antasena piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep 5 kuwi njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep 5 iki ngopo? Pancen bener ngendikane Pak Dimo Mandura. Pandhawa ora genep 5. Terus Pamanmu Bumira Tawu tak tundung lunga. Mak Cilik Sediwa, ya. Dasare dasare wani nyentulani rembuge bapakmu Jodipati. Kok nyentulani rembuge bapak Jodipati ngrembug perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kabeh wis arujuk. Barep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha mathuk lan rumajung. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekakian gunem tanpa guna. Ora sarujuk lan ora mathuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Kresna. Nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati. Kowe ngerti watake bapakmu. Aku yen dicentulani rembug karo sapa wae mesti ora bakal tak anggep gedene, mesti bakal tak tundung lunga. Mula ora ngemungake nadyan kuwi makmu cilik dhewe. Yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga. Oh sik, perkarane aku tak takon. Mak Cilik Sediwa tok tundung lunga dasare perkarane apa? Wani karo aku. Wani karo bapak iki perkarane apa? Sing dirembug apa? Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka Jamus Klima Sada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna kuwi gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta? Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecikaning Nata Ndorowati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggep ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka Jamus Klima Sada digawa ning Ndorowati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndorowati ketaman pegebluk. Terus mak cilik ora entuk. Ya. Pak, apa? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kowe aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung. Aku rasa tok tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe, wis to percaya to? Wah, Antasena, piye Pak Dik? Pamanmu Sediwa pancen luput, kosek nek didelok tata lahir pancen luput, nek ditonton saka batin urung karuan luput. Lho, dasarmu apa urung karuan luput? Dasare Mak Cilik Sediwa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep nggunakake permana jati iki ming Mak Cilik Sediwa. Mula Mak Cilik Sediwa ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Klima Sada digawa ning negara Ndorowati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal ki apik-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula Mak Cilik Sediwa nggone nggondheli pustaka Jamus Klima Sada kuwi tak anggep bener. Tak anggep bener. Yen ngono tegese Makmu Cilik Sediwa kuwi ora ngurmati karo Yai Prabu Kresna. Ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik, apike ditonton sik. Pancen Mak Cilik Sediwa mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndorowati ketaman pegebluk tenan, nek ora. Ayo, pustaka Jamus Klima Sada wis kebacut digawa Sinuwun Ndorowati. Mongko Ndorowati ora ketaman pegebluk, gedhe-gedhene ana panyokra bawaning Mak Cilik Sediwa. Yen nata Ndorowati iki dudu nata Ndorowati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndorowati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Cilik Sediwa. Antasena. Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndorowati sing tenanan ki arepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong membo-membo. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti pustaka Jamus Klima Sada diasta dening Wandharawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pak D? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora ndek kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Oh, kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Mbok yo mikir, Mak Cilik Sediwa ki ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae iki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak iki nggunakake akal, ning ora tau nggunakake akal. Ning majelis dewa kae nggunakake akal, ora tau nggunakake akal. Akal iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah ngunekke cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Heeh, terus Semar loro. Lho, kakekne Semar loro? Ya. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh, Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 Sada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 Sada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus 5 Sada wis diasta dening Kyai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Kyai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus 5 Sada. Karo kanca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambah Dirgantara, sing banter nggonmu ngambah Dirgantara. Bagong karo Petruk oyakan yen maning wani gawe lara ning Kyai Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring purba wasesa dina iki. Nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ora mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena, Pakde. Jane perkara iki iso dirembug sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus 5 Sada ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembange wong loro ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk rono, grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cek ndasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mung ngeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndhoke Semar. Lah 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 lah. Wah, wis parah iki ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wati. Ketemu ya, Truk? Aku dhewe ya bingung lho, aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho. Apa? Gembos Asmara. Gubuk. Wah, kudu gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Saedan ora. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye ya, Gong? Embo. Kok ning Ndorowati wae ya. Jujuk Ndorowati. Nek ning Ndorowati ngrekoso. Ngrekasane Ndorowati ana Ndoro Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinun Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus 5 Sada, mungsuhe Ndoro Sencaki. Waduh. Modar ya? Heeh. Mulih wae po. Weh, mulih kok nek diomong bapak Pak Pandhawa karo pustaka Jamus 5 Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik, sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah, kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru. Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka Jamus Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Engko nek bapak-bapake awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya? Ora ngrekoso to? Heeh, wah jana angel ya kok. Angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba padha-padha Yayi Patih Angling Darma. Cah pethuk ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngombe kualat kuwi. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Heeh. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Ngrekoso awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyokra bawa sing elek karo aku ya, Truk. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger Ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Truk. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong ki aja sok mbuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep njarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garukaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yai Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Truk. Sik to sabar to. Aku kok kowe kowe ngarep, Truk. Iya iya iya. Dadi nek kena kowe sike. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Truk. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garukaca wani ra? Mbok modar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sirah kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong mungsuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani e, Mas. Wani tenan Bagong? Wani ambiyen Garukaca ki kalah karo aku. Jaman kapan? Jaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iya, saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggep nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Mathuk, mathuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Truk. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mung arep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Garukaca. Heeh. Wis ya. Heeh. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Ngampet-ambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet-ambegan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Wih, kok batang mambu. Wah, mak sentuh sak bis mambu kabeh. Wis. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, Aku wis dadi kok. Wis. Wis kaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa karo aku. Ya. Ha, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakang Gatotkaca. Ngopo kok dadak njeblug bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru. Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Gatotkaca. Gatangipun Kakang Dimas Antasena napa, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis to wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora, didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pangapunten Kamas, nyuwun pangapunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Gatotkaca ora usah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong, Dimas. Kene demes, demes wae. Iki engko ana Antarja Gatotkaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya, Dimas ku lho prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Ya, untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Miyanggat kurda sroma bangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong ira wang wang ong gugu karepe dhewe Dimas Antasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Gatotkaca. Kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah. Lah kok dadi iki eneng Gatotkaca. Dimas iki sapa? Lah kok wani ngumemba rupa lawan pun Kakang. Iki sapa Dimas? Wis rasa. Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teka ning papan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pati aku. Ya, gampang to. Lah kok ming gampang banget Dimas. Ngapusi wong loro kae iki gampang. Kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas, Dimas jengkolmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas, Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin, salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang iki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Heeh. Ayo golek-golek cewek. Wo, niatmu pancen arep sak penake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kae engko nek wong loro kae engko do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar, ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Panusaing jajaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitu wasi jala nampa krasana. Wah, lah dalah persis. Heeh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing mane jajaran sekedar bawana iblis anak bojo jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu wasi Jawa. Ora iso, ora iso aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih, Den. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek rika nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang endi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindake Prabu Ndorowati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bonto tak krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek ngampet-ambekan, ngampet-ambekan gitu tadi ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Truk. Ora melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur pripun? Nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudara ora dadi niki ketoke. Ora diajari lho. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ya asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ampegan swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik kas. Wah. Gedhe ki sithik, gedhe ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono do rembukan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati sawega ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela, kon ajeg ki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh, heeh. Eling sadar kowe sandang ampur Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya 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 wis ngono. Hei, Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bonto ora kricong sing kentokane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sare, Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenake dhewe. Ayo lungguh. Lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadhep kaca gedhag-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satriya ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis wis candak, wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang ngarep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Eh, soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petruk ora ganti ujug greden kula jeblok sewu. Ah, tandani legane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodipati. Bojone pira? Bojoku ana telu. Waduh. Wah, duwer. Wonten timbalan. Bareng pun Kakang Prapta nang negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing ngendi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo amuk. Amuk yo. Iya, amuk. Koko Prabu. Koko Prabu. Waduh sarep. Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trimo aku ngatasé Nata Mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu, kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Was Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culeken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku Pak, mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu, piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Nalindra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati, pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning epek-epek. Koko Prabu lak ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece aku. Iki Yai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang ngalir jama-jama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki mandu Ratu Mandura. Pun sami kok ngaturi mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten ing mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai, Yai kadahe pun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Aja mbok bisa, Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkulmu atos ku. Kowe kok galak karo aku, Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adhiku lanang, aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok lah rak ngono iki cara ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dina karo bujuting batur ketibal. Ora salin. Cuwek Koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dijepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Gusti Kresna, iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan niku kula anggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggep tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjiladan. Kono tok amban siladan aku en ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil, Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil, Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis, wis asa tok lakone, asa tok ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, asu. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi werku tenan aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi ya ora ngayi. Kuwi nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrucut to, ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih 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 nggih. Ngarep gleleng sedhela kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Meso ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadungke. Lho, piye ta kuwi? Wah, sang kleru le salene. Petro iki kerandaan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono ki ra mau. Oh, setan to rak tenan. Dadi Petro karo Bagong miramake Rata Mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika temtu wonten ingkang kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo bloko ya. Heeh. Sapa Bagong? Anu, putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragene jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Truk. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Truk? Aku iki le goblok ki eling-eling kuwi lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih kenang wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Wah, cah edan tenan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala Temajati jati Temah Mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus miyang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundung lunga, pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumuli Siadi kondur marang negara Ndorowati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meneh iki karepe piye? Lho. Nuwun sewu Koko Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki Koko Prabu estu, estu. Siadi aja gawe-gawe. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki, Wonten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Setyaki Wonten timbalan. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Koko Prabu, piye? Apan kewara saestu Koko Prabu Ndorowati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah nggo karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana Duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus Nyambiyan Klewasada ingkang membo Yayi Prabu Ndorowati. Lho. Menawi ngaten pustaka Jamus Klewasada sampun loncat Koko Prabu. Wis, wis diasta dening Yayi Prabu Ndorowati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yayi. Weh lah dalah. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kahanan negara ing Ngamarta Werkudara? Iya. Kok Siadi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah aku rumangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga. Yo. Lah. Mongko saiki Sedewa menyang endi? Mbuh, ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Kapok ora kowe. Kandhani ngeyel ya, Gong. Heeh. Wong ki aja sok grusah-grusuh, piyantu ngamun ngantos terus nggunakake netra waloka ning nggunakake netra batin permana jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggunake permana jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada, Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wela dalah. Petro, Nun. Bapakmu loro to? Nggih. Isane wae yo nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalih mundi pustaka Jamus Lima Sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sediwa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karang Kadempel. Wela dalah. Piye Antasena? Ngene wae Lek, anu Pak Di. Sampeyan rawuh ning Karang Kadempel. Terus bloko apa anane karo kakek Semar. Nek pustaka Jamus Lima Sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming papat. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni Mak Cilik Sediwa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucluk. Cah edan, ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus mengko nang Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa kuwi jenenge? Ndara Sediwa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa Nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun ngoten mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu, mengke mengkari ngentosi rawuhipun Sinuwun Darma Kusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sediwa. Nek pun komplit, mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5. Mundi pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, ora sah alasan. Iya. Arjuna kantinen ngestokake dawuh. Yai Aji perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestoke dawuh. Lah aku piye Kresna? Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beto pustaka Jamus Lima Sada menika sampun kecepeng, Koko Prabu nembe pikantuk kondur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to Gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali ya Trayo. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen ya Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu kancanana. Ngestokaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pak Di ayo tak derekake Pak Di. Iya, ayo Werkudara. Yo, Kresna.